Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku sekalian, bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Anak-anakku sekalian, hari ini Bu Inggit akan menjelaskan tentang salah satu materi bahasa daerah, yaitu tentang unsur intrinsik cerka. Kemarin Bu Inggit sudah menjelaskan bahwa cerka itu adalah dalam bahasa Indonesia cerita pendek atau cerpen. Tapi dalam bahasa Jawa yaitu cerka, cerita cekak. Nah, hari ini kita akan membahas tentang unsur intrinsik cerka. Unsur intrinsik cerka pada halaman pertama ini ada 4, yaitu yang pertama tema, yang kedua alur atau plot, yang ketiga latar atau setting, yang keempat paraga atau pamaragan atau penokohan. Sebenarnya unsur intrinsik ini pada bahasa daerah atau pada cerka ini sama dengan unsur intrinsik pada cerita pendek di bahasa Indonesia. Dari yang pertama yaitu tema. Tema itu adalah gagasan utawa ide sing dadi anderane crita. Bisa dititik langsung saka ukara-ukara ing teks utawa dijupuk saka inti ceritane. Tuladha tembung-tembung sekolahan, ketua kelas, kanca sak kelas, kerjasama lan sapanunggale sing ana ing teks bisa nuduhake menawa cerkak Dea kudu bisa temane pendidikan. Ya. Jadi anak-anakku sekalian, tema itu merupakan gagasan atau ide utama, yaitu apa yang sebenarnya dibicarakan pada cerita tersebut. Kalau pada cerita pendek Dea Kudu Bisa, itu temanya yaitu tentang pendidikan. Jadi tema itu hanya biasanya terdiri dari satu atau dua kata, jadi bukan kalimat yang banyak, yaitu adalah tema. Yang kedua, alur atau plot. Alur atau plot iku rerengkene kedadean ing sawijining cerkak. Alur lumrahe dumadi kanthi tahapan pertama pangenalan atau utawa eksposisi, keluru panantangan atau konflik, ketelu klimaks, lan kepapat pamungkasan konflik utawa pelerean. Rerangken cerita kang diwiwiti saka asale kedadean nganti akhire kedadean kanthi runtut diarani alur maju. Maksudnya di sini alur maju adalah cerita yang runtut ketika dari awal sampai akhir kejadiannya. Kalau alur mundur iku dene rerangkan kan diwiwiti saka akhire kedadean. Maksudnya adalah alur mundur itu dimulai dari cerita akhir dan kemudian diakhiri dengan cerita awal. Itu adalah alur mundur. Tuladha ing teks Dea Kudu Bisa alure kelebu alur maju. Jadi contoh pada teks Dea Kudu Bisa itu alurnya adalah alur maju. Amarga karena kabeh rerangken cerita kang dumadi critakake kanthi runtut, diceritakan runtut dari awal sampai akhir, yaitu dimulai ketika Dea menjadi ketua kelas sampai akhirnya dia dipilih oleh temannya. Yang ketiga, latar atau setting. Latar atau setting iku dibagi telu, ya. Ono latar panggonan atau tempat, latar waktu atau wayah, dan latar swasana. Latar panggonan iku bisa ing sekolahan, ing omah, ing kelas. Tuladhane latar waktu sore, sesuk, pinuju. Yang terakhir yaitu latar suasana, tuladhane rame, sedih, kompak, lan sapanunggale.
Sing kepapat paraga. Paraga utawa pamaragan atau penokohan yaiku paraga ciptaan sing ana ing teks cerkak, yaitu pelaku atau tokoh yang ada di cerita. Tuladhane paraga utama ing cerkak Dhea Kudu Bisa yaiku Dhea. Dhea bocahe lincah lan duweni watak tegas lan tanggung jawab, iku karaktere. Sing kelima, sudut pandang. Sudut pandang iku empan papane sing nyeritakake ana ing sanjeroning cerita, bisa dititik tembung sesulih kanggo paraga utama ing cerkak. Tuladha ing cerkak Dhea Kudu Bisa, pangripta utawa penulis ngempanake minangka pratama purusa utawa wong katelu ing sajabane cerita. Maksudnya dalam bahasa Indonesia, pada cerita pendek Dhea Kudu Bisa itu penulis menjadi orang ketiga dalam cerita. Jadi orang ketiga itu orang yang di luar cerita. Kemudian yang terakhir unsur intrinsik pada cerkak yaiku amanat utawa pesan. Yaiku piweling utawa pesen sing kaandharake pangripta utawa penulis katujuake marang sing maca. Saka amanat utawa pesen bisa dijupuk hikmahe lan bisa dicocokake sambung rampal panguripan ing saben dinane. Jadi kalau dalam bahasa Indonesia, amanat atau pesan itu apa yang bisa kita ambil pesan baiknya dari cerita tersebut. Tuladha contone saka cerkak Dhea Kudu Bisa yaiku amanate kewajiban kudu dilakoni kanthi ikhlas lan ora oleh gampang ngresula utawa putus asa. Yaiku bocah-bocah unsur intrinsik ing cerita cekak utawa cerkak. Yang pertama tadi apa? Kalau kita urutkan tema. Yang kedua yaitu alur atau plot. Yang ketiga latar atau setting. Yang keempat paraga atau pamaragan atau penokohan. Yang kelima sudut pandang. Yang terakhir amanat atau pesan. Nah, setelah ini nanti akan Bu Inggit berikan tugas. Ada suatu cerkak yang perlu kalian baca. Kemudian kalian nanti menentukan tema, kemudian alur, latar, paraga, sudut pandang, dan amanat. Semoga apa yang Bu Inggit jelaskan kalian bisa memahami. Jika ada yang belum bisa memahami, bisa chat WA ke Bu Inggit. Terima kasih. Tetap semangat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.